Gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang muhapian. Berkah talenta dalam yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Tak apa, kapankah kita berjumpa? Gadis manis Kalimantan,
Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Suling masa kini. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya.
Pindha samudra pasang tanpa tresnaku sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyoring tawa yakti sliramu Sedulur, respect semuanya, matur suwun. Larissa Group, terima kasih. I want
dadi lamunan Jaja hoa Saiki
sing ngopeni aku tuh kowe urung sono uripmu dewi-dewi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kabeh iki ora perlu dikatuni, janjiku mbiyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rontone. Sito Rondo Cakrawala. mau Wes. Yo. gas. Yen mula sliramu wis tak aturi, Aturi ngopo? golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara, nora wurung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kebaca. Ibaratku ora bakal dadi sego. Sing tak sun, sing gedhe pangapurane. Andong tresna bebojoan selawase. Tenang. Tenan Mas. Kencang ayo. Ayo. Kabeh iki ora perlu dikatuni, janjiku biyen aku sanggo ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena